Harapan perabatan berkuduh ingat sami hanya perang-perang kadir aku dikidang aku perang-perang kadir tidak mau merabu singko barang aku muncul montering kadipatir kadiriban yang berbayang Dewi Sobrangi hei ha ho ha Ayo sami katindak jadi perkudu ingin cuma jari dari spidal agem-agem-agem saya menengah laku lampai pun murayoko thank you.
Kang Minulyo sampun pacak dari jejer minangka candraning dening para kudu kang sami kabikel dening Sang Prabu Jeleng Srengge mulai masana mura tamtama jalma prana sir maksana siaga ing baris. Siap siaga. Thank you.
Abang biru lampune disko, awakku rumas mikir bojo loro, bojo sing enom jalo disayang sing tuwa. Teh turonggo sekawan pinongo kang sami katindak dening para putra wayah jalma Pranajaya
Ingkang sami tumuju wonten ing Kadipaten Kediri Pandhawa Boyong Dewi Sanga Langit. Kairingan bidaling merwadya bola kang sami hanitih turangga piyak. Piyak. Kadya gajah. Kelangan Sradi. Salmo. Prana Jaya. Thank you.
Desaseno si kranjang ka bumi Meminto maheneng suci tanto boleh datang Jaya Jordan Audio Production. Aku sing turu
kenono nganmu nadang pronto wite pari timet mari genku loro ati aduh nyawa aku semua orang rasa apa pancen ego mbak melong cenor parengo sada meringkang nandang uyo hidup ini.
Thank you.
gak kurang suwi. Dipersembahkan untuk Anda semuanya pada siang ini bersama Jamu Promosi Yuntur dan Audio Crew. Terima kasih.